Kawula nuwun amit pasang kaliman tapit sinebeta ing elo-elo. Tinebana siku tendha ing Bathara Sinuwun kula ingkang sowan. Sang Prabu keparenga kula badhe anilik rami jenengan Dika niku Nalindra saking pundi lan sinten jejuluk jenengan Dika Prabu. Menawi paduka dangu kalian kula wingking saking negari Hartapentar. Kula abdi kinasih Nalindra Magoda Prabu Jarasandha. Ingkang sudi amastani kula Prabu Hamsa. Sami karaharjan rawuhipun paduka Sang Prabu. Kala nun awit saking kasembuh berkah pangestunipun Sang Prabu. Raharja sowan kula berkah, kula berti, kula katur. Inggih, anget anggenipun kula tampi dawah sami-sami. Kajawi saking menika keparenga kula badhe nyuwun katerangan Nalendra Ngamarta Prabu Puntadewa menika ngapunten piyantunipun ingkang pundi? Napa panjenengan napa ingkang sing wingking menika? Kasinggi. Nata Ngamarta Prabu Puntadewa menika kula. Loh, Prabu Puntadewa menika paduka inggih Sang Prabu. Oh, ladha. Sang Prabu wonten wigatos menapa rawuhipun paduka wonten ing negari Ngamarta. Nggih. Blaka Suta kemawon. Ingkang kapisan kula ngaturaken pangabekti kunjuk ingkang sinuwun. Ingkang kekalih kula ngapengin kraketaken kekadangan. Dungkap ingkang triwigati sowan kula karna diutus kalawan Ratu Gusti kula Nalendra Magoda Prabu Jarasandha. Dikaaken menawi dinten menika negari Magoda nembe ketaman pagebluk Mayangkara sagedipun tentrim menawi ditumbali pusaka negara Ngamarta jimat jamus kalima sada. Mila saking menika kula badhe nyuwun sih kawelasanipun paduka Prabu. Nyuwun usadaning negari kula ning ingkang menang ndarbeni menika namung paduka. Paduka sinuwun boten pitados mangke jimat jamus kalima sada saged kula tumbas. Bebasan bondo donya dipun tewu kados toya dipun usana kados pedi boten badhe telas mekaten Sang Prabu. Nyuwun pangapunten rehing jamus kalima sada menika boten kula piyambak ingkang andarbeni. Langkung prayogi kula badhe tetarosan kalian para kadang kula.